Yang ngejogetin ini pasangannya Tatang. Nek kan lagu jadul enak iki. Oh ngene ya dipaske karo wong pundutane dadi kuwi kok. Lah musiknya apa yang mau? Dandui. Lah iya. Ya ngono, baleni dong. Cung, Baleni. Aku kok kene. ayo. Hai es. Mas Mau Is. bali. Mas Is baleni. Alangkah indahnya dunia saat ini karena malam ini menambah Ora kamu aku panas kabeh tak ubenani. lah nyapa dong suwe-suwe panas Ngono kamu ngelegi terus entek ibuku e. lah piye mini wis mini Mah, gua tak umbe kedaluwarsa. iki ki stok lama ning rasa baru ya Rasa baru. Nggawa krek barang iki apa stres to, Yo? kok kerep piye iki gawe layar ora berjalan Oh, ora, Pak. Lagu sing tundutan mau. nggih apa mau obati rinduku Obati rindu. Ya. sing kersane sinten mau Kalau mau ibu sinten? Bu Ati. buati. Bu Ati. Nggih, ki Bu. Kowe ndi? Iki penonton mau catering kok jane. iki ki nganu Mas jiwa menolong iki jan besar banget iki Mas Ora kaya sing nyanyi kowe caper kok. ono napa Dari perhatian. Sudah ya Bu ya. Ya terima kasih. Mas, kalau sing ngersaki bardang duwi iki religi. Ngaten. Pepeling. Pepeling nggih. Dibawani rumiyin. Nggih, iki sinten sing ngasta monggo digawi. Anggenipun Suwargi Joko Ki Haji Kian Anom Suroto. Nggih. Dipun wastantenaken kalih Mbak-mbak Kadan Surawati. Menawi saenipun niki Kurmawon sesarengan jumeneng wonten mriki. Monggo. Monggo pepeling, Mbak. Nggih. Pokoke urip kudu tansah Eling. Nggih. Kudu tansah eling. Ajroning meneh. Tansah eling. Wah, mati jenenge. Nggih. Niki sedaya kali Mbak Tatin sekalian napa Pak Degareng nggih. Kepengin lebak kering. Oh, nggih, pepeling. Ya, Pak. Nah, gini-gini ya, kur bersama.
matur suwun artisnya Sriwijaya Laras Pak De Gareng. Ini sithik mengulas Mas. Nggih. Beliau almarhum Ki Haji Anom Suroto ki ninggal telu. Nggih, 3. Ninggal telu ki karyane ya iki lagu iki. Nggih, Laras. Sing pindho ninggal ngelmu, mergo isine sair iki ngelmu. Pitutur Ping luhur. telu ninggal rezeki, buktine nganti saiki iso golek pangan iki. Leres nggih. Mula sing becik dadi wong. Mula aku duwe cita-citane sederhana. Pripun? Pak De. Iki wong-wong ki ning dita playune lek ora urung mati. Nggih. Tapi wong ki mesti mati. Leres. Cita-citaku sederhana sok yen aku mati akeh sing padha kelangan lan akeh sing layak. Kuwi yen akeh sing layak nundukake kuwi nuduhake aku bergaule karo sesama kuwi apik. Wis sugih blegedu yen mati ora ana sing layak ngenes-ngenes. Nggih, Leres Pak De. Nah, mula sederhana ning iki iso diraih selama kita masih bisa bergaul baik dengan orang lain. Nggih. Ngono iki wong jenenge Tepuk tangan untuk Pak De Gareng. saiki arep mulai ngopo? Mboten, kula mboten wantun nek kalian jenengan pokoke. Kula nderek jenengan. Kok nderek padha-padha melu panitia kok nderek. Bakunipun ngenten Pak De niki matur sembah nuwun awit saking rawuhipun. Oh niki apa to? Gara-gara. Wis Mas. Lho. Wis. Iki piye? Nggih niki kan paling boten kan kula nganu nyicil ayam riyen jenengan. Nyicil aku kendaraan kok. Nggih bakunipun nyuwun setunggal support tembang malih. Napa Mas? Pitonolo kalau wau. Oh, kon. Bocah-bocah wis tak ajari apal kok. Nggih. Apa? Sing piye to? Hah? Alah sing ro nempo lu. Nggih nek mboten nggih napa aji digantos sanesipun. Nggih. Niku mboten. Oh, mboten. Nggih. Sing ora apal kurtati kok. Apa lho? Baretno ingkang apal nggih. Sugata panglipur kagem sedaya warga masyarakat Sundarareja ingkang tasih kepareng kumpul Pak De. Nggih.
matur. Terima kasih. Pakde. Saya setunggal tamu Pakde, hutan Pak Ji. Ora atur kaya ajeng pamitan iku to. Panitia duwe ating kula. Apa? Musik Mas. Suwun lagi melih. Lho ayo apa iki aku tak sing aku lho yo seneng lho ngrungokne musik. Sajake sing orjen ki anggota Reking lho. Anggih. Musike mau. Ning nimbali kula, lingkang nimbali panjenengan nyuwun kok lu ngiting asma. Lu ngiting Nggih mau Puspita Nala nggih dereng dipun pinanggani. Pun kula latih bisa. Wes. Niku pinten jenengan tapi? Oh, pit. Lah, Dene kan Sik. Ya Reking opo kire? Kok ini? kan jajae. kok kire to kae-kae. Lah kok ayo lu ngiting asmara iki ditane panitia dilaksanake bareng-bareng. Nggih. Kowe artis terus nih. Iya. Kersane sehat. Iya. Barang sarang dari Cilinggo terus. Pakde kok dadi jenengan mboten trima lho. Bareng sing siji lungguh terus ngoten. Cak aku lewat kene iki kabelku. Saya ngomong terus kok. Aku Mbak Nyutatin. Loh, Bendara. Bendara. Oh iya. Lah kok berarti aku ditum ya? Ah, Ditum. lungko. Entuk berarti ya. Itu apa? Bendara nek apa? Duit. Kan dia berarti entuk. Untuk 100. Oh iya. Tahu pulak matane lho. 100 ku dijaluk kan. Dijaluk batang itu. Tatang. Oh, tatang batang. Wes Mas Tatang iki dadi lakon. Oh, gak siji meneh ya Mas bar iki. Nggih, mangke setunggal malih bar niki. Mesti langsung pamit bukan Masih sebab. setunggal. Nggih. Pamundutan. Iki mlebu meneh saking warga pinggir desa. Lewong apa Iki jajari cara sesuk umpama nimbali reok. Lagune apa? Ngesake apa? Lewong. Saking Lewong. desa ngendi, Mang, Guys? Desa Ngger apa? Nyak nyono. Nyak, dadi mriki nyak nyono. Jegragah, Jegrak. bragah. Nyak nyono niki. Lewong iso, lewong. Gendruk. Jegrak. Pundi? Oh, ora iso. Gragah, Oh, grak. bragah. Lah niku. Nari sing ngiringi. Nari sing ngiringi lewong. Ora iso nyepake iki Ora iso. Nek ana duite 100 jarene iso. Sapa nyatus? Abok nyewu sisan. Wah, iki lewong pundutane Piyayi Warga masyarakat geragah. Geragah. Bragah. Nggih. Tangga dusunipun Sendang Rejo. Kok bar iki meneh, Mas? Nyepake njuk Pun meneh. niki.
masih bersama Mas Tatang. Mas Tata, tangannya begini ya, sini di tengah sini. Nah, ayo nyedit sini. Gaya Mas Tata dari mana? Nah, pada nyedit ya. Ngaplak ini, nyedit ngaplak. Ya, sedih ya. Matur sembah nuwun, matur. Ngono ke jare. Nggih. Pade gareng. Kagem pamungkasing didonga monggo panjenengan paring dawuh. Mbak Tatin monggo panjenengan paring dawuh lan dedonga dumateng sedaya warga masyarakat. Nggih, namung derek dedonga mugi-mugi dusun desa lan tlatah mriki saya makmur masyarakatipun. Assalamualaikum. Ini bino ing siadakal. Kalis ing rubido-budur rencana salara. Lan khusus kejenengan Mas, mugi-mugi lumadinipun dhateng budaya lancar saya menjapa rezekinipun. Mohon pemanggung kula jagake sampeyan. Nggih, sendika dawuh. Pak Dwi sanes wekdal pinanggihke malih. Mbak Tatin matur suwun. Nggih, Mas. Sanes wekdal pinanggih malih niki badhe. Nggih, Nyuwun kula ingkang patang kula ugi semanten, Mbak. Kula sanes wekdal pinanggih malih nggih. Nggih, amin amin. Andum slamet, andum basuki. Amin. Nggih, matur suwun. Truk. Piye? Adi